Wilujeng dalu Mak Cangi. Tapi maceng Mbak Yu. Maju. Lah kok mbok rogoh. Rotok maju to lho. Kenalan, tak kenal maka tak kampleng sayang. Mungkin karo dalang lho. Suwira tapi enggak sayang saya. Injing wilujeng dalu, dangu mboten kepanggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah nembe rumba-rumbu. Rumba-rumbu maksudnya kok loro lho rumba-rumbu iki. Lah iki maksudnya ya cok loro sak ora nang masuk angin. Masuk angin. Masuk angin. Saking larise. Termasuk pesinden Jarum Super. Jarum Super jarang di rumah suka pergi. Sonten iki wae nembe ngisi. Ngisi napa Mbak Yu? Ngisi jeding Mas. Jenengan sak lintune wayangan niku biasanya sok napa to? Lho niki wau campur sari to Mas. Lah wau siang kok campur telek. Boten niku. Niku pas maine tekandang. Kuwi sinten campur telek. Areng asma sinten? Namanya siapa? Inje, warga masyarakat Pinggir Sari. Dipun tepangaken nami kula Litiana Dewi Sutrisno. Iki apa ngawur ki opo? Pak Sutrisno iki sing gak kagungan aja to. Pak Sutrisno sadurunge karo Bumun iki dhisik karo aku to. Mantan. Kuwi aja golek malah kok. Tukaran lho. Riyen mantan kula to Pak. Injil lah riyen sering dolan tenggene ngujang mriku to Pak Sutris. Alfitnal tu. Kami tuwa lho Alfitnal tu aset. Kuwe ora ngerti sejarah. Lah iki nyapa Pak Sutris ning kono? Dhisik aku kan ya bakulan to Mas. Bakul apa Mbak Yu? Bakulan kroto. Pakan apa? Kroto ya pakan manuk. Manuk e sapa Mbak Yu? Manuk Pak Sutrisno. Asik asik asik. Nuwun sewu Mbah Yu. Kowe kok njaluk tonyo. Iki tendaleme Pak Sutrisno. Pak Sutrisno. Niku malah guyon to. Guyon. Guyon Mas. Iya iya iya. Pak Sutrisno. Pak Sutrisno kalian Bumun. Bumun. Bumun niku sing gadah stik niku. Napa? Mun-mun niku dudu. Dudu niku sanes. Sanes niku Bumun mriki. Dalu menika acaranipun napa Mbah Yu? Inggih menika ingkang kaping pisan. Nggih. Maca Quran sak maknane nggih niku niku kaping pindho wong kang saleh kumpul. Ya bener kuwi bener. Kuwi tombo ati. Acarane iki dudu lagu. Acarane dalu menika njih menika tasyakuran. Nah, ya kuwi lho. Sing pertama pernikahan nggih antaraning sapa kuwi? Lah kuwi sapa? Lah apa ora cocok. Mas Eko. Mas Eko kalian Mbak sinten? Lho. Mbak Eko, Mbak Eko, Mbak Eko. Mbak kalian Muhammad Abdul Basit. Mbak Eko kalian Mas Basir. Basir. Sit. Mbak Basit. Basit. Mas Abdul. Mas Abdul Basit. Iya, pinter. Didongakne mugi-mugi saged nglampahi bebrayan agung dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Wis mau aku wis. Aja padha to. Mugi-mugi cepet pikantuk momongan saleh. Wis. Mari mau aku ya muni ngono kok. Mugi-mugi Mas Bas kalian Mbak Eko Eka Eka saged to langgeng wis aku mau ya bolak-balik mun langgeng wis watu trutut wis kok liyane wis iso lho gatekno to kancane omong muga-muga ora pegatan ngene lho Mas wis kabeh bener ngono kuwi ancen yo kabeh wis langgeng ning pegatan ya padha ae harmoniso ning pegatan padha ae. Minimal kamu itu memberikan contoh apa? Contoh ini wong ayu kerong karuan. Wong ganteng ya rong karuan langgeng. Ya. Artis-artis sing ayu sing ganteng akeh sing pegat. Contone sapa Mbak Yu? Contone sapa? Contoh. Tak wapuk lambemu. Maksudte kok pingin roh. Contone ngerti ora? Artis sing irunge mancung wedok Manohara. Pegatan. Pegatan Manohara. Manohara Edil Abinot. Oh Edil Abinot. Manuhare sebabe apa manuhare kok pegatan? Sebabe mergo ora iso ngopeni manuke sing lanang akhire pegatan. Manuhara dadi huruhara. Iya iya. Krisdayanti. Krisdayanti. Pegatan mergo ora iso ngopeni krise sing lanang akhire pegatan. Terus opone Bayu? Contone kaya wong Pinggir Sari ngene. Iya iya iya. Elek yo ben, pesek yo ben, sing penting bendina manak kuwi malah sing penting kuwi Mbak Yu. Kuwi penting Mas. Iya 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 nuwun sewu Mbak Yu. Pripun Mas? Wis ngomongne Mas manten sunat. Sing kedua sunat. Sunat. Apa to tegese sunat? Apa? Terdiri dari 5 huruf S U N A
T. Ayo, pertama W. Kok sok pertama W? Rusak lagi. Ayo, we tahu diulang pelajaran mana? Ayo. Sunat U N A T S. Suci untuk kaum laki-laki lho. Iki lho. Jadi disuceni ya, Mbak. Satria disuceni ya, Mbak. C U untuk laki-laki itu suci. Iki lho. N nantinya akan suci untuk laki-laki. A akan suci untuk laki-laki. T tetap suci. Suci. Liwet kurang ajar. Kene oleh dandan kecore ning gone salon. Delon koyo begicot. Kaya ndas kecepluan begicot. Tiang kali niki sio-sio kalian kula majangi. Kene iki oleh ket sore ning gone salon pas kok sore rumah salon. Ini salon duwe pas iki lho Mas. Niki nembang sae. Apik yo. Nembang Tulung Agung sinten to sing mboten ngertos kula. Wah, tenar berarti yo. Tungkulon. Tungkulon piye? Liti. Kondang ya. Tungkulon liti nguyui bayek. Lho. Tungetan liti nguyui bayek. Tung kidul liti nguyui bayek. Tung lor liti nguyui bayek. Kok nguyui bayek tok Mas? Lah opo? Sing benekan ben wedi lho wong. Ben wedi kowe nguyui preman gelem ya. Ora diidoni cangkemmu kowe Mas aku. Bayek ora menapa. Derek tetembangan. Tulung Agung niku nggene budaya. Nggone budaya. Kesenian kathah wayang campur sari, jaranan. Apa meneh toprak siswa budaya niku Tulung Agung. Kula niki riyet termasuk pemain. Pemain apa? Pemain apa? Pemain remi, Mas. Main toprak. Ya pemain ketoprak ngono dalu jelasne. Sadar ini nembang riyen. Iya. Ngincipi anu kadang-kadang. Badhe ngincipi yoga. Monggo ingkang sepuh sinten. Lah niku sing ngowoh niku apa sing dilem ya. Sampeyan ora ngerti bahasaku apa. Napa? Mas teng ngincipi gamelan. Ngrasake larase gamelan. Larase gamelan. Nah, slendro napa pelok, Mbak Yu? Ya pelok slendro to, Mas. Ora kenek pelok-pelok tok slendro-slendro tok sikat bosok. Kuwi aja mancing-mancing. Nyun ting-tingane Mas. Apa? Apa? Niki Pak. Slendro kuwi. Ting Pak. Lah nek iki lho Mas. Apa iki? Apa iki jenenge gender? Lho ya ro. Kok malah ora enek iki jenenge Nagasari ora enek nyok munyuk ya gender. Lah ya iki nyandani. Ya kowe njaluk sing dipelok apa slendro? Aku njaluk kendang tok e Mas. Ala kena. Alah. Wes kodok dasar. Slendro. Slendro songo patet manyura. Lho. Kok diorang kok tekan kono bareng lu nyapa. Sing biasa ae lho slendro mawon. Slendro jenengan dinding iki, Pak. Pak. Pak iki, Pak. Slendro sak pinter, Pak. Kuwi lho. Kok yo kenal karo kuwi. Yo kenal to, Mas. Lah iki dhisik sapa sing ngopeni nek aku lho. Kuwi kabeh mbok ngopeni to. Lah iki yoga kabeh lho korbanku to, Mas. Ini orang ini mau ngatasi. Iya. Akan jaga ini mau mendem-mendem. Neng buri aku dinyang bong. Dinyang piro. Rang atau saya. Aku jalur rang atau saya ketemoh aku nih rang atau. Jalur 500. Kau jadi 500 suka jalur rang atau saya cah cengoh lagi piye tuh? Kemudian wijen. Kemudian wijen lah kayak gitu. Peng telu. Mangke mampir anu Mak Cange. Ning ndi apa ndi omah kowe? Omah ndi? Lah lalang ngujang jenengan badhe panen kethek monggo mriko. Jembatane diganu lho, jembatane sik di dandani. Dandani. Ayo. Ne. Ha, sampe no. Ne. Betap. Itu kuwi. Apa? Apa? Nek etanan iki ciri khas apa Mas? Sing biasane. Lho, lek etanan gene saged macange. Lho iso, Banyuwangen ya pinter. Banyuwangen saged, Kulonan ki saged. Sulo Banyuwangi iso kuwi. Apa sih to? Enek suluan Banyuwangi. Cobi-cobi jeneng. Lho, kowe ora biat mayo. Nah, iki lho. Paman. Lho, asu. Suarane mboten ya A. Suarane. Sutok. Iya. Mun iso dadi A. Lah A dadine tok. Dadi ne asu ayo saiki nembang kula tak ngicipi cara kulonan mawon kulon eh. Nek wong edan kan wis biasa lah iki kan moro kulon ya
tak jajal kulonan. Siap. Nembang apa Mbak Yu? Andung andung. Bro, Rino bro. Andung andung kuwi etan. Wangel kuwi. Wangel, Pak. Aku wis stres karo kuwi semengi. Tenan. Wis nyebrang taun wis stres aku tek wong. Mas. Ndak stres. Ning kene iki enek rumah sakit Dokter Iska enek. Ora pas aku ngrasakne awakmu lho angel. Kuwi lak kula ni lagune kok angel lho rasa digarap kok rumah sakitku kok iso. Ayo. Ayo. Spelok. Sabar. Jinden nek profesional iki slendro yo manut, pelok yo manut. Wis slendro rong muni mbok ganti pelok kok iki. Tandane iki aku iki profesional. Kuwi ra kapok-kapok titen ono sampe ibarat pelok. Wis koyo ngono kuwi. Wau dalu iki mboten kapok, pun yuyui lho kalih peristiwa dalu iki. Ora kapok-kapok kuwi. Lah iya, iki kenemenen aku Mas. Oh. Ora nemen saking nemene. Kenemenen. Kenemenen ngono ku lho. Lah berarti nyembang apa? Ya iso to Mas. Upamane. A minor coba. A minor. Lah iki lho, iki lagu seneng. Lah iki aku paling seneng A minor. Iki mesti asli nyanyi tenan, Bos. Permintaan dari Mbak Eka. Iya. Ikan dalam dalam kali berantas. Siap. Siap. Siap, ayo. Ya. Yes, yes, sir. Yes, salam. Urung. Bila aku langsung ya salam aku iki. Bila ingin melihat ikan teroreng. Aku sing melodi wes, aku sing melodi. Di dalam kolam. Sebening kaca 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 yo po. Lewang itu ayu yo beda to Mas. Ilate ngepang. Ula apa piye kok ilat to ngepang. Ayo kaca. Bila mata tertuju pada gadis pendiam, caranya tak sama menggoda. Lincah. Oh, bo, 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 aku. Apa sing ngiring ya? Ya sing ngiring wis menengoe Mas rokokano. Dimane ora cocok engko. Iya Mas. Sampe iki gak cocok. Ora cocok kok sapel to. Tak iringi, tak iringi. Oh iya iya iya. Nek dereng nate kepanggih mesti ndredeg. Alah, alah. Grogi. Ayo. Ayo. Tarerare ngene ya. Tarerare. Wis menengo lambemu ben utek lho. Iya ya. Eh, 3 2 1. Tarerare. Tarerare. Hei, pada ini musik namanya. Lah iya kok rumah aku. Weki ngarang ngerti cangkepi kancane. Cangkepi kancane mimringan dulu kok rumah aku kok. Tung-tung tak deng, tak tung-tung nyanyi. Langsung nyanyi Mas ya. Ayo, bisa pernah? Bisa Mas. Ayo. Tereng, deng-deng, tangan-tereng. Metu dulu, biarkan saja aku merasakan dulu. Melebu terus, metu.
nek bar mlebu aja metu dak ding nek mlebu metu tak anuku dar dilinu kok iso iki kok judule toilet toilet judule toilet toilet anu lari-lari lari-lari oh iya iya lho lho wadah ta elah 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 mamam mriki beto lagu rong kresek niku bareng telas niku urut bareng el lho lagi gua apa iki lho bocah cilik ngene elah elah elo ora usah iki lho lagu jenenge Mbak Ela nduk Ela ayo nduk nduk nggih bocah suarane kok Barbie to Mas sindenmu aneh-aneh iki cilik oh cabi rawit takonono wis mari nikah lho. Oh, saya sampe tenan. Aku nono sik to. Kabeh iki perlu konfirmasi dhisik. Nduk. Sampeyan nopo mari nikah? Wis, wis enak. Kok ora bojang? Eh, takonono dhe sejarah nikah iki. Kok iso dijak bareng yo? Mas iki ora diundang ngoten lho. Lah, kok ora undang-undang kancane. Nuwun sewu, Nduk Ela. Nggih. Anu suantene emang ngoten niku nggih. Nggih. Mulai riyen. Mulai riyen. Lahir procot ngoten niku. Walah iki lak iki jan swara triple tok tanpa blas pecah iki. Iki nikahe biyen kelas 6 SD kok. Masa? Heeh. Napa dipaksa karo mboke yo. Niku kan belum cukup umur. Iya pernikahan dini. Biyen kan mboke ndutang kuntet to. Lho, anu kowe jan. Iki anakmu nek ngono. Anakmu. Lho dudu anake bojone. Jajal wis iki buka wadie ya El ya. Wis gak apa-apa biyen kowe rabi karo kuntet iki. Walah, sing mbok meneh jember-jember kek kanetet. Jerene anak botol kecap karo iki ya. Iki to. Yo aku ora buka-bukaan. Yo transparan. Eh, yo yo El. Biyen waktu dijapne ya to. Terus wong pawon muni piye kowe? Lah mantan dijapne niku kula diamoni wong pawon iki ngeten. Pripun? Hati-hati lek malam pertama. Iya. Terus diomongi mergo kula tangi lah nyapa malam pertama ngoten. Yeah. Jarene mbok-mboke soale rodok suwek. Oh, rodok suwek. Suwek pikire, wis arek polos iki. Dirabi kuntet mbiyen. Terus bar ijab nduk, bengi piye kuntet piye? Reaksine kuntet piye? Bar ijab jam 12 niki nggih. Mbak, 12. Mboten wonten, Mbak. 12 nggih. 12 ya 12 tok. Lah iya. 12. Maksudnya ngene lho Mbak jam 12 utawa nah, 12 wonten napa 12 12 ya 12 tok 12 12 tok beberno nduk beber kan kodoke ya Bos ya iya cara etan ngono 12 jam 12 heeh 12 apa ya to nduk kowe wong guyu ngerti ya kowe jam 12 kuntet bengi piye bengi kuntet Mas kuntet niku nggih jawe-jawe jajal awakmu ya aku pas turu kutet cowok kutet alah anak-anak dilewet cili-cili terus dawe-dawe ini ngomong ini iya yeah. Dek-dek pesawat siap tempur waaah alah kutet kutet gagas ya anak cili barang beberno beberno mari ngono ya aku ya cek turu ta iya dari aku lah ngelindur malam kedua malam kedua terus ngono mana Mas kutet iya dek-dek pesawat siap tempur alah kutet lah gua belum dia tak jarno mana Mbak Carne? Terus? Malam ketiga. Malam ketiga. Balik ngono naiki gak nyerah. Jawel-jawel dek-dek ngomongnya rontok banter. Pesawat siap tempur. Terus apa menjawab ini? Ya menang. Malam keempat ya. Malam keempat. Malam keempat. Jadi aku rasa ngomong pesawat siap tempur. Ngoro tak kucel tak peluk. Tiba-tiba moro tua. Ini lho bang. Ini kesusu-susu. Ini lho. Lancarnya gue kiwis picek. Kenemenan moro tua barang kok dirangkul. Di keloni. Uang kok cerita. Gai-gai kok rumah saku. Mari ngono tak rasa-rasa. No kok Mas Kuntet iki nesu. Perengat-perengut. Tadi mikir opo. Kuwi lagu. Pokok sebenarnya opo mau diterus nih. Mari ngono aku cerita nih mbok. Ya perkara mas dikeloni Mas Kuntet ya mulai. Mbok cerita ning mboke. Ya aku. Aku njaluk dikawinke. Karo sapa to? Tole. Iki lagu. Kowe iki lagu. Terus akhirnya mbokmu cerita piye? Aku ditane mbok-mbok apa nduk? Mas Kuntet iki kok ben bengi ngomong dedek pesawat siap tempur ae to aku ki. Lho, gak mbok layani to. Ngono. Ora ngerti awakmu. Aku gak ngerti. Lho ya wis tak layani mau tak gekne kopi bareng Mas Kuntet. Mangan ya wis tak
Subono. Iya. Ya wis ngene tak urui. Ya engko bengi kowe maca apa rada mudho. Ya ngono engko. Rada mudho. Rada mudho ki piye, Cil? Piye, Cil? Rada mudho ki piye, Cil? Rada mudho ki piye, Mas? Bahasa setan arek cilik tapi jane tuwek iki. Terus. Terus piye? Lho, aja guyu. Aja guyu. Akhire iki kongkon iku lho sing. Iya, pokoke sik tank top, tank top. Nah, manung ngono parfuman iso ndur. Yo. Nah, mari ngono kon ngomong ngene. Mas-mas, bandara siap lepas landas. Diwarai mbokmu. Lah mbokmu piye lho? Ya tadi ya. Meneh, meneh mergo mbok mari dikloni kuntet to. Akhire bengine tak jajar. Mas-mas, bandara siap lepas landas. Ngono. Aku kuntet mesti seneng iki marem kuntet iki. Lho, jawabe, Bos. Gah, pesawatnya rusak. Dan ngene lho, Dad. Dad, rusak e kapan jek omongno kuwi, Jon. Ngene, Dad. Nek anjene pesawatku gampang rusak, kita kencing manis pesawat kuwi. Cil, cil. Pesawat kok nek kencing manis. Lah piye? Tipes timbangane suwe-suwe awakmu pegatan kundatan. Timbangane awakmu tekanan batin. Iki ijane urut dudu kundat iki. Lah sing kundat sapa? Iki kan rodok blawur. Kuntet beda, kuntet B. Paham ora? Pak kundat iki lak sitok ya sitok. Senengane ora cilik iki senengane sing lemu merongos kok senengane. Ngene iki. Ora, lak iki kan lemu tok. Piye, Dok? Senengane sampean piye, Dok? Oi. Ayo. Oi. Aku sing sedih aku. Nembang Dok kene nembang. Nembang. Iki ana jalukan-jalukan dalan. Niki dalang. Niki mangke nuwun sewu lho. Niki mangke Pak sinten iki? Lah iki diwaca. Pak Tris. Pak Degio, Pak Agus Kacangan, Pak Ari Ayam, Pak Roop, Hermnowo, Jan Bekasi, Pak Galih. Niki. Artinya apa, Mas? Mbok ditulis lagi nek tok. Lho iki ditulis iki lak yo apa kejelasane iki opo? Lagune iki, iki gubuk asmono, gubuk asmono. Oh, gubuk anu badhe nyawer sinden-sinden sebab kasinden iki tebe. Oh iya, betul. Niki mangke disukani yang setunggal sak yuto, sak yuto, sak yuto. Alhamdulillah. Kuwi yo kuwi ora, ora. Kuwi ora. Kuwi pesawate wis rusak. Diaturi ngoten mangke. Monggo. Niki sakniki napa pripun? Iki, yo njaluk gubuk asmono iki. Ayo. Nggih. Mangke minggah niki badhe nyawer natur sebab tak nek lho napa Pak kok nyawer? Lah sindene tepi-tepi lho Mas Percil. Oh, pengertian lho bapake. Endi? Lurung rung metu ndandi-ndandi bocah kok e. Gubuk asmono. Ayo. Eh, kok eo-eo apa kuwi? Ngawur rek. Aku mesti kok anu bos, sitok tok. Iki sesuk rodok pindahan bos. Sing ndi? Bocah iki. Iki ketoke cahyane ngene iki ngisore buta iki lho bos. Sesuk rodok rene. Butane pindahan sesuk. Ya. Hubungane apa iki lho? Ya ben ora percaya rene lho, Kang. Maksudnya rodok rono. Iki tak pindah kono biyen. Lho terus kok gak gelem ning kono? Didoni wayang kalo. Oh, didoni. Ya. Aduh lagi bener ya. 3, 2. Gubuk asmoro. Yuk. Mbak Risti. Oh, di Bali. Bos. Apa? Kula enten resep lho gawe Mas Percil. Lah iki lho resep opo neh? Awet nom. Anu. Gak pengen awet nom ta? Pengen. Lah jar resep opo? Masuk awakmu duwe resepe. Duwe sama-sama ben ganteng anu dipanggil ilahi. Iya iya. Sing piye nduk resep dipanggil ilahi? Pesawat opo ora? Ini ora tuh pesawat. Baris gerak. Oh iya iya. Ya seragamnya marah ini yang nyindir yang dukun letih ya waduh marah normal ini lho aku dong ya aku lagi gawan kodak tuh bos sampe tak kei resep awet nom siap siap bahannya ada 3 yang satu 10 lembar daun nongkolondo 10 lembar nomor 2 irisi jahe nomor 3 madu murni sak sendok terus iku digodhok dadekne sitok malah didadekno rong gelas. Rong gelas. Diudek diombene sampai adem. Sampai adem terus diombe. Syarate 1. Syarate? Ngombene mulai umur 17 lek gawe sampean-sampean wis ketuwekan kasep. Maksudnya biasanya gawe umur mulai 17 ya, Nduk. Laku kasep ya, Nduk. Tet. Rene tet. Awake dhewe mari ngene ndelok ya, Tet. Ning iki biasa liwat endi cacahe? Lah nyapa? Lewat arep cegat. Tabrak nih kita semen karo aku. Kok ngacap to, Dok? Mangsa aku wong di ruang tenanan. Aku lek ruang tenanan aku pengen nom umurku lho sik 22. Lho, berarti ya kasep. Kasep umure 17 iki mau wae 22 iki lho sing mbak iki. Iya, iya. Ayo. Kene, kene. Nadane C Kakak. Mbak Rizki. Kowe kon meneng-meneng kon. Opo, opo, opo. Kono sik. Nadane C. Jenenge sapa?